jan. Gayang tenan Mas Kunjung. Gayang Komplit mergane. Komplit. Wis pokoke anu kok ira wige-wige. Ora. Mbah Sukir iki pokoke. Wah, jelas. Komplit diundang jelas kabeh. Pak Sukir iki, Mas. Ada Mbak Dita, Mbak Tata, Pak Pur, Kunjung. Aku ra melu. Melu kok. Lah piye to kok Wis ora lunas melu wingi, ki? teri Wis, grameh wingi. Wih. Oh ngono. Heeh. Bali ya sik gawane. Iki sak provinsi. Kampung kok mulih gawani apa ora iki? Gawani kok. Oh. Lempung. Wis, nggih, menika nggih. Tarengan Trangga Beksa Budaya wonten ing siang menika nggih. Boten supen kula sak kanca ngaturaken sugeng siang, sugeng panggihan kaliyan kula sak kanca Trangga Beksa Budaya saking Minyolan minggir Sleman Yogyakarta Diningrat. Nggih wonten ing siang menika kula sak kanca Giameber Trangga Beksa Budaya ugi boten supen ngaturaken menika wonten ing sasi Sawal ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin segenap kanca-kanca seniman Trangga Beksa Budaya sak rombongan. Wabilih kula sak kanca angenipun anglipur panjenengan sedaya kathah pinanggih lepat estu kula sak kanca nyuwun numtrisih samudra ing pangaksami. Mugi monggo para kanca wonten ing siang menika sekadar amresani Trangga Beksa Budaya kanthi mardu mardikaning penggalih. Menika komplit menika Mas. Komplit. Nggih. Nggih kaya jamu pokoke. Ha iya. Iki Mbak Tara kok meneng bae ket mau iki. Ngomong ora Piye demi. Mas? Oh aku ra ndemi Ora Mas. tenane. Ra duwe. Heeh, Radinero Mas Danang. Heeh. Duwe siji gur sisih. Oh, guys. Wah. Piye kuwi Pak Pur? Gotang berarti. Ora melu-melu. Ora melu-melu. Lah ya siji wae gedhe sisih piye Sisih terus? sok marem kok aku Mas Kuncung. Oh, Nah, nek nah. Mas Tetek ngono. Kayak siji marem. Wis. Jadi kalau dalam acara menapa Pak? Nggih, pokoke menika Sawalan. Oh sawalan. Nggih. Nggih. Mbok menawi Bapak Sukir sak keluarga ugi kanca-kanca saking Trangga Beksa Budaya saking Minyolan Minggir Sleman angenipun anglipur wonten ing taun wingi Mbak Tata kathah Nggih. lepat kirang nuju prana wonten penggalih. Nggih. Menika Bapak Sukir ugi kanca-kanca Trangga Beksa Budaya saking Minyolan nyuwun lumutrisih samudra ing pangaksami. Leres. Biasane Mas, Nggih. nek sawalan ngono kuwi gek terus mitrai. Oh, Mas disiapke. Oh mau disiapke? Wis, Nek aku nek ngerti urung dhewe didongke kok. to Mas? Urung. Oh Tenang berarti aku pikir ra kok. ora telat. Oh, saya deleh lemari mau. Oh anjir. Iki kanca-kanca kaos panglipur rumiyin sumangga. Mbok pilih sampun wonten pamundutan apa garapane Mas Farid Mas ditokke? Heeh, ditokke Mas Farid gonmu. Sepiro Mas Farid? Wis suwe ra weruh ngene Mas Farid e. Suwe tenan. Ada, Oh, Mas. suwe tenan ra ditokne Farid iki. Garapane spiral tip. Ya sak mono kuwi Oh. Pak Pur. Ning mitayani. Iki Mbak Erna ra melu po? Ora, Oh, aman. ora. Mulana kok terus rada kendel. Jejak nginep manut iki pokoknya. Heeh, lagune apa Mas Farid? Wis pokoknya iki manut Pak Nur wae sik ngerompet. Piye Pak Nur? Nggih sehat ta Pak Nur? Nggih, pokoknya semburane jan jos pokoknya. Aku seneng semburane niku lho pokoknya. Ha iya. Aduh lho. Oh, waduh tenan ya. Saka Jawa Timur kono iki. Kowe lho tenan semburane tekan Jogja iki lho. Senengane nyembur Mas. Nyembur Pak Nur kuwi. Aku rada samar nek ngono kuwi. Heeh. Ente. Alhamdulillah ketekan penyanyi meneh Mas. Sapa nok? Lah oh, tak kira nek penyanyi. Jebulane kok ya. Kayak bintang tamu. Oh, Kuwi bintang tamu to Mas Tete? Lah aku ya mak teratap kok ya ning dhuwur abing-abing dan menyala Arep tenan. binatang tamu aku rada orang anu aku. Kok anjir jenengan dipiting ra malah. Inje sumangga, Cok. Nggih. Monggo Nduk, ditokke nggonmu Nduk. Heeh. Iya san yo. Yo, sementara monggo. Kancing. Bapak muga sing kalem-kalem Mas, monggo. Sing kalem sik Mas Tete. Heeh, iya. Dhisik Bang. dhewe iki kalem. Biasanya banter jek Mas Kuncung. Kapisanan nak diserobot. Oh, nggih sik alus sik Mas, sumangga. Cek. Sih, otomatis Mas Danang nggon aku. Heeh. Oh, ra sesisih tenan to. Iya. Iki nggon cope iki lho Mas Danang, kurang slep ngono. Gini Pak Pur aman to, Pak?
aman. Oh, lah iya. Nggon aku aman terus kok. Nek arang kanggo ki aman, Mas. Aman. Wah, aman. Padha ro nggon aku. Aman. Walah. Ampel. Ayo masuk. Sawon kang katon aneh netra tak sesuwun mugi enjang kekasih ati sing kapan monggo Mbak Tata. Mas Danang Audio Sound. Iyo iya iyo. Satuyo sepitu. Atu-atu ngenteni tengahmu. Kita tengah moro najan Sok digo sok dicek lho Mas Danang. Kelarisan lari dicek sok ngene iki. Sok putus di tengah jalan. iyo iya iyo. Aik. Aik. Tambah sini
penak yo. Enak to. Dek sapa? Iki dilus-lus kabele. Mas Danang kono aku dilus titik, Mas. Oh, Mas Yo ki. kon keloske. Hah? Ora iso. Mas Danang kok yo. Ndak diamplas. Iya iya iya. Oh iya. Panjerino sampun. Sampun katur panjerino. Sajake nek teko kari dhewe do duri apa ya? Ya ora kok ya. Ora telat. kok. Lah tuas aku wis ngadeg lho, Mas. Pak Sukir telat bapak cowok 100 pokoknya. Ah mending rasa mangkat sisan wae. Di Pak Sukir mau. Heeh. Wis Ente. kayak manyul. Oh, diake manyul. Aman ya, Nyul? Aman. Ora apa-apa kok tak kei selawe. Iya. Ente. Ora, Monggo no. sak candake. Kurang kepeksa budaya ki santai pokoknya. Heeh. Santai. Sakit santene sok molor, Mas. Hah? Kayak kuwi Mas Manjul ki senengane sok molor-molor ngono kuwi. Anjir, sumangga Mbak Dita. Ini Mbak Mbak Dita. Dita, nggih. heeh. Ayo no aku mau ngadeg dhewe kok yo. Ya Mbak Dita. Diteke apa piye? Ngadeg dhewe sora Mbak Dita. Diteke Mas. Dideke. Biasanya ki aku sing ngedeke lho Mas. Heeh. Heeh. Ya ngedeke sapa? Ngedeke, ya aku sing ngedeke ngono lho Mas. Sing ngedeke jenengan. Nggih. Oh, mbak aku dideke. Tak ra iso ngedek. Amin. Diamini. Ayo diamini teman-teman. Aduh. Bisa ya, bisa. Nyoba Mas Kunjung aku tak rasa ngedek ya, Mas Alah. Kunjung. Oh, diamini piye lho Mas? Piye nek ngadeke piye? Jajal tekno ya. Diteke. Heeh, Mas teke. Oh, tarik Biasanya langsung kan rasa tarik. ngadegi pokokan gula. Bisa ya. Heeh, lagu candake ku napa Mas? Njen nderek menika Derek, Mbak kula Dita. nderek. nggih. Heeh. Derek Mas. Mas Farid monggo. Ya. Anten panyuwunan mboten? Derek. Aku pengen nikah siri Mbak Dita. Aku. Ya, heeh. Nek sah rawani nikah siri wae. Nek sang ora wani. Ora wani. Live streaming mergane. Oh ya, ayo Mas, dikasih Mas. Ya, iya, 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 iya. Ya, ya, ya. Tinggalin kita
aja duka iku ra prayoga Kalau langsung dihapusi muak. ora ngapusi yen ora percaya dek atur kumarang kesira atuan rasapa muga enggal kepai praloya oh sing gemati sesuk manut karo aturku ya Jadi ngasiri sampun katur. sampun katur sareng Drangga Beksa Budaya saking Minyola Nggih, Mas Tetek. pimpinanipun Bapak Sukirman Ya, nggih Mas Tetek. pripun Oleh bisik-bisik saka mburi iki, Mas. kondi Simul. simul jaluk apa simul Katresnan sejati. katresnan sejati nggih monggo dipun pinangkani heeh ana bele-bele ra Cung Ora ya. wah Mbah, niku nih. pahit bodo-bodo ra ana Wis. bele-bele iki Wong bisik-bisik. heeh wis Mas Doni, ora Karena- ditindai to Mas? Gunamu digahke sarung mari Hah? sik engko jam Oh 3. juragane. Ya berarti engko transferan. Nggih, monggo pun pinangkani katresnan sejati. Piye ya? Kae sing mburi ya. Kae gumyak ya. Ngomong drek, Heeh. cinta pertama di jedengan. Oh, kok metu. Yeay. Oleh bingung wae ngono lho. Oh, kok ya eling lho drek. Sing kelingan. Cinta pertama di kembang jedengan, ku metu wis tenang lo pikir mau rasa 50.000. Waton 100 metu. Yo. Ayo Mas Gudong, katresnan sejati. Sik urung pas Mas Tetek. Urung pas. Urung Mas. Heeh, biasanya sak didumuk-dumuk sih Mas Ah, iya. Gudong. Apa nih? Kuwi Mas Farid. Sarone iki lho sak urung pas. alah. Bolongane. Suara didumuk kok ya. Bolongane sak suwe ra dienggo iki 7 tahun ra main. Nah ya. Oh, Anyar, anyar. Justru Mas nek Tetek. anyar ki biasanya Oh, cara anyar toh? doang, ya. Anyar. Oh, ayo. Ayo kuwi. Sampun Mas Arif. Iya. Turunggo budaya. Ada Nana Angelina. Bareng Mas Kucung. Ayo, Bun. Ayo Pak. Ayo Pak Sikir. Goyang. Nono wae Don, rung panas. Ayo Pak Sikir. Sawere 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 yo. Janji tresnoti sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang kandhang asmara Gusti kula paring usaka rembulan ing
pripun Mas? Dilong Dipun isik. tarik Yo Pak Pur yo. rumiyin. Yo. Durungo beksa budaya. Yayas. Yo yo. Oh ya. Oh ya. Senajan ing padusunan Oh ya. papan asih aturaten nyoto papan sajenengake tuwa anom lanang wadon pribumi lan kanca bebarengan suka-suka ing baturaten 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 nyoto papan iso gawe bunga iku marang wong kang lagi nadang susah ati susah iso bunga. Yo. Oh ya. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Terus tarik yo. Woi, yo ya. Woi. Woi. Yo. Asole, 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 asole. Padha wetan ke Pak Pur. Woi ya. Bosku mendengar kosong, kung malungkung suarane, gendeng riang ketimpong imbang, bonang benih berimbalan. Sabrang kakuna Jawi masuk katana seni jadilan ingin Purwo lan Wusono lan Samangkiyo Basuki. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo ya. Yo ya. Yo.
Yo. Rames. Oh ya. Yuk. Lapis. Sopo wong yen ora kujimo cinitra marang jati tanpa guna sumpah prasetya bumi langit nyekseni Sapa wangi nora kecewa ora liya namung sliramu tresno sumpah mantur jati ora kena tak dilani ya sayang apa maneh gondeli dadi andong pasuki kaya cungkakane ati wong kaya ora ayu pungkasane mung belengku ing samangke aja nganti gawe jumaning ngati gawe gelaning ngati tumrap riko liyane sapa wong yen ora kujimo cinitra marang janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit nyekseni Nanging uga lapis atine ora liya amung sliramu ninggal janji prasetya gawe jumaning ati tumrap lenyo liyane Hoya Gong loro. Yo ya. hoya tresno ya ya lo lo ya Ati digawe wuyo. tresno Ya
nalendra satrio Madukara Satrio ing Madukara Pati digawe muyo Pati digawe muyo Uyung nalendra satrio ing Madukara Suping ama suping karana Suping karana Suping ama suping karana Suping karana Karna jaya satrio ing Madukara Salim, salim. Iya Salim salim Selamat, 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 selamat. Ora Yo ya. Iya Bil Iya Oh ya Yo Oh ya Ya. Oh ya Yo ya Terus Ayo. Yo. Ayo. Guys komplit Mas Kuncung ana Ipin dan Upin Oh iya Oh ya Hoi Ayo Mul Yo yes. Ayo Mbak Vicky Ah. Ah. Yo ya. Ayo. Ayo. Yo. Dadan. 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 Yo Yo. Ya. Tarik Mul Yo yo. Ya ya Yo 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 yo. Ayo. Yo dibantu Ayo. ayo Mul Ayo Mas Vicky Hoi Ayo. Sing lemu-lemu kari.
Loul. Obral. Sewu siji. Ben anak ra lali karo wong tuwa. Ayo. Ojo Cok. Pokoke ra lali Mas Tete. Diwet-wet wong tuwa iki. Aduh Rama, ibu ngapuraken aku yen wong marang laku jago. Karo mangsake aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dodo. Rino wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi ninggal aku paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Suwarga ing donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Iya ya. Iya ya. Hoi. Hoi. Ayo. Ayo. Oh ya. Yo. Ayo. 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 Titip kangen, paketan. Burung gebek budaya. Ada Gita, ada Tata Angelina, ada Mas Tete, ada Pak Pur Girang, Ada Mas Kucing. ada Upin Ipin. Iya. Iya, Bu. Lewat angin sore, titip kangen ning ati. Mong pangapurane turung bisa
Ayo. Ayo, kondur, Iya. kondur. Ayo, Super Junior. Selamat. Lololat, lololat, lololat. Selamat. Kondur. Wah. Hayo. Yo. Yo. Yo ya. Ayo. Yo ya. Yo. Wah, sih. Yo ya. Sembuh. Ayo, Super Junior. Oh iya. Yo. Manut pelajarannya pokoknya. Sidawan bagaimana ya Mas Tete? Ayo. SKJ. SKJ. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ya. 500. Kotor, kotor. 500 ayo. Durung lega rasa jroning dada. Durung mari rasane kangenku. Lagi medho sakedepan mata. Isih durung kena kanggo tangga. Ojo, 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 ning
Oh ya, ayo. Yo. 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 Yo ya, ayo. Wah. Oh, Oh ya. Ojo sujono. aku wis ngaku salah kondo saknyatane saka atiramu ono lambe geni sing ning ati tinggal disirami ya ben adem kaya dek wingi Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Tresno kuwi mesti ana padha. Apa sing ning dodo enggal dileremo ya ben tentrem kaya semono. Roce melati penange lawe pupus romo tansah eling ati tapi tuwon aku isih tresno kowe nanti ono godho sepiro Mbok wis aja sujono, aja nyiksa raga. Tresno kuwi mesti ana godha. Apa sing ning dodo enggal dilereno ya ben ramtem kaya dek semono. roce-roce mengudi benangi lawe pupus kongkong kuwi sing ngeleke Nganti tuwa aku isih tresno kowe nadyan ono godho sepiro agae ono godho sepiro Woi, ora. Bebe. Yo, Evan, Evan. Oh ya, Devan, Devan. Ayo. Oh ya. Yo. Ya ya. Ayo. Ayo. Yo. Yo. Yo.
asole, asole, tak asole, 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 hoya, Iya Mas Sony. Seorang bingung lagi Mas Gunung.